Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan estu pitados dumateng Gusti Yesus ingkang sangsara seda sinalip lan wungu mulya martosaken pangapuntening dosa lan pamartobat. Dinten menika dinten Setu, dinten pungkasan ing oktav Paskah. Lan waosan Injil ngetingalake bilih Gusti Yesus ingkang wungu lan ngatingali para murid kagungan tujuan. Injil Matius ngrangkum kados pundi Gusti Yesus ngetingali saperangan para murid makaping-kaping lan pungkasane Gusti Yesus paring dawuh dumateng para murid. Nah menika saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami. Yen Bapak Ibu para kadang kinasih nate dikatingali sederek ingkang sampun tilar donya menika ngatingal utawi ngetoki, mbok menawa sederek-sederek kita sing sampun tilar donya menika gadah tujuan, ana pesen sing pengen disampaikan. Ampun ngantos lajeng panjenengan ajrih rikala dikatingali sederek, mbuh kuwi bapak utawi ibu utawi sedulur sing dilalah ngatingali panjenengan. Awit nggih kadangkala awake dhewe sok-sok wedi nggih yen dikatingali sedulur-sedulur sing wis tilar donya. Gusti Yesus ngatingali para murid saperangan menika nggih kagungan tujuan. Menapa tujuanipun? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabika kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Markus bab 16 ayat 9 ngantos dumugi gangsal welas. Nalika Gusti Yesus ing wayah esuk ing dina kapisan ing minggu wungu saka seda sing dikatingali dhisik dhewe Maria Magdalena sing biyen ditundung setane pitu. Maria nuli ngabari para penderek dalem sing lagi padha susah lan nangis-nangis. Nalika wong-wong mau krungu jarine Gusti sugeng lan Maria sing weruh padha ora ngandel. Sawise iku Gusti Yesus ngagem rupi liya ngatingali murid loro sing padha mlaku metu saka kutha. Murid iki nuli padha wewarta marang murid-murid liyane nanging ya padha ora diandel. Wekasane Gusti ngatingali rasul 11 sing lagi padha mangan lan paring deduka marga anggone padha puguh ora gelem ngandel lan ora pracaya marang wong-wong sing meruhi Gusti sawise wungu saka seda. Sawise iku Gusti paring pangandika, padha menyanga saindenging jagat lan wartakno kabar kabungahan marang sakeh titah. Makaten sabda dalem Gusti.
suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Santo Markus lumantar Injilipun nyuwun sewu sanes Matius nggih paring pitedah dumateng kula panjenengan sami bilih Gusti Yesus sampun ngatingali saperangan murid-murid dalem ingkang sepisanan menika Maria Magdalena. Luar biasa nggih, ingkang dikatingali sepisanan sanes murid-murid 12 ingkang dipiji dados rasul, ning malah Maria Magdalena. Kula panjenengan mangertos to nggih sinten Maria Magdalena. Injil kala wau nyariosake bilih Maria Magdalena menika sing sampun diluari Gusti saking setan 7 sing belenggu Maria Magdalena. Lan wonten ing cariyos sanes Maria Magdalena menika dikenal sebagai tanda kutip wanita penghibur. Mila latar belakangipun Maria Magdalena menika tiyang sing dosane ora mung cilik ning dosane gedhi-gedhi. Ananging rikala Maria Magdalena martobat lajeng nderek Gusti, katresnanipun dumateng Gusti menika lebet sanget. Ing Injil sanes diketingalake bilih Maria Magdalena menika ingkang mengunjungi makam isu umun-umun awit saking tresnane dumateng Gusti. Lan rikala jenazah ora ketemu, Maria Magdalena nangis gluru, nangis sesenggukan. Menika ngetingalake kados pundi lebetipun katresnan dumateng Gusti. Maria Magdalena nampi nugroho sepisanan dikatingali Gusti sing wungu. Lan rikala Maria Magdalena asung paseksen dumateng para murid, pranyata ora diandel, termasuk wonten murid kalih sing dikatingali Gusti Yesus injih murid Emmaus. Rikala cariyos dumateng murid sanesipun, langkung-langkung para rasul ya ora dipracaya. Nah menika ingkang dipun catet dening Markus bilih wungu dalem Gusti lan Gusti ingkang ngatingali para murid pranyata ora gampang ditampa, ora gampang dipracaya. Mila nggih limrah yen Gusti Yesus lajeng paring deduka dumateng para murid. Wong wis diketoki bola-bali, wis ana sing crita dadi seksi, kok ya rada pracaya. Prastawa menika temtu ugi saged dados kaca benggala tumraping kula panjenengan sami. Naminipun pitados ing Gusti, pracaya mring Gusti menika ya ora gampang. Yen awake dhewe ngaku-ngaku wis yakin pracaya full marang Gusti Yesus, kula kinten nggih nyuwun sewu, awake dhewe kudu ngakoni kanthi rendah hati yen awake dhewe durung bisa sampurna anggene pitados ing Gusti. Tandane napa? Kathah awake dhewe ya ora saben saat menika bersyukur dumateng Gusti. Awake dhewe ya sih luwih gampang tumindak dumawah ing dosa. Mbuh kuwi dosane ngrumpi, duwe pikiran ala, duwe ati sing ala, marang anak marang bojo sih durung bisa tresna lan sapanunggalane. Lan kadangkala uripe awake dhewe ya sok-sok kuwatir yen ngelingi masa depan. Nah menika ngetingalake yen awake dhewe durung pracaya full marang Gusti Yesus. Wonten ing lingkungan, wonten ing misa mingguan, kadangkala awake dhewe ya bolong-bolong. Alasane apa? Ana gawean, ora bisa nglonggarake wektu, wis kesel lan sapanunggalane. Ananging mboko para murid menika tasih dereng saged nggadahi kapitadosan sing full. Gusti Yesus paring kalonggaran, paring kesempatan dumateng para murid supados
cawe-cawe ing pakaryan dalem. Mila Gusti lajeng dawuh menyango saindenging jagat lan wartakno kabar kabungahan marang sakeh titah. Para murid dikersakake linambaran iman kapitadosan sing digadhahi, mbuh kuwi isih cilik apa wis kandel apa wis sampurna. Para murid supados cawe-cawe martosaken kabar kabungahan. Lan kabar menika boten namung dumateng sesami sing padha-padha manungsa, ning sakeh titah, kabeh titah. Yen kabeh titah berarti ya isining donya menika, sing ketok karo sing ora ketok, sing wujud manungsa ya satu kewan ya tetanduran, kepara ya marang benda-benda mati. Supados menapa sedaya saged nampi kawilujengan. Mila yen awake dhewe tansah asung kabungahan dumateng sesami, ngrawat tetanduran, ngrawat alam lingkungan, menika dados tandha awake dhewe martosake kabar kabungahan marang sakeh titah. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.